Boyo, boyo. Aku dituting-tuting boyo. Boyo jengkolmu menungso celuk boyo. Untung rata antem iki mau kernet iki mah. Aku wis nesu tenan nomor piro iki kok bandaran kok enek koyo ngene to yo. Aku nesu tenan wong gedhi koyo ngono ne umpamane awakmu dinyek asu-asu. Nesu to kowe. Aku dinyek boyo-boyo aku nesu no. Kernete piye? Loh, kowe aja meneng kowe. Aja ning kono. Mandek kok mudhuno lak wani. Tak antemane aku yo ngono. Tak parani dhek mlayu. Sing salah iki kowe goblok. Boyo-boyo kowe karepe ra ngarani kowe boyo. Kowe iki dijak ning Surabaya. Loh, aku pe ning bandaran nek ning Surabaya piye to becah iki? Aku ki ape rene goblok. Kowe iki ngerti apa to tanggapan ning kene wong genah bengi iki ning kene ning Surabaya golek diengkulmu apa piye kowe. Aku iki tanggapan rene ora ning Surabaya. Jam omongan kok iso mulek. Lho iki aku kowe iki lho ditawani bis. Lho ngenyek kowe ning aku. Wong duit ora gablek bayarane mbuh iki pira ora ngerti e. Nah kok kowe kok ngomong kaya ngono. Kowe ngenyek ning aku kowe. Kok nawani bis iki lho. Heh wong rene numpak ojek. Karepe kowe iki kon numpak bis. Moh aku pilih ojek celak cedak ngono kene iki cedak ora usah numpak bis. Jak ning Surabaya kuwi lho. Aku apa ning kene? Kowe iki ketoke koncone kondektur apa trekan kowe iki ta? Iya. Kowe kancane kernet kowe ta? Wong goblok kok iso munggah panggung ngene iki jane. Lho aku iki nesu tenan lho Mas mulai mau sore mang. Kowe iki ditawani bis sing ape nuku kuwi lho sapa? Duwike sapa? Iki bayaran bengi iki rong karuan piro ora ngerti aku. Jane masyarakat nomor biru toko ya. Goblok kok iso pitung kecamatan dipek dhewe. Piye ta? Piye? Kok numpak bis? Moh aku numpak ojek cedhak terminal kene iki cedhak. Kowe jane ngerti apa ora ta kowe? Kowe kancane sapa? Kowe kanca aku apa kanca kernet ya mang? Tak antemi dhewe lho kowe malah. Jel jel jel. Kira-kira kok di anu kon nyupiri bis. Lah alah alah kok nyetiri bis? Numpak sepeda mboten saged nyetiri bis jenengan pripun ta jenengan niku? Duh, kula niku tenan lho iki nesu tenan lho aku saiki. Lha tenan lagi aku Mas, aku nesu tenan mulai sore mau aku wisan koyo ngene iki kelakuan. Iki dijak ning Surabaya. Heh, nyaporono iki lho. Ditawani bis. Lah alah malah rono. Kon numpak bis. Wah, aku ki ape rene ngene Pak Agus iki lho. Nyapone Surabaya ditawani bis iki lho. Ayo medun ayo. Lah nyapa? Gelut wong loro nang ngisor lho gelut. Aja aja nesu. Engkel-engkelan wong kok paling tidak di hadapan para penggede di harapan para petinggi itu tunjukkanlah kreativitasmu sebagai seorang seniman. Loh, seniman tidak monoton sebagai seorang seniman tapi berusaha wira swasta. Wong aja nganti kalah karo kodhok. Oh, betul kuwi. Piye to becah iki? Wong aja nganti kalah karo kodhok. Lah kok iso ta? Kodhok iso usaha kok. Usaha apa? Bakulan rokok. Lah kok iso? Lah rokok. Ya, rokok. Iya, rokok. Isin aku dadi kancamu tenan isin aku. Ora isin dadi anake kodhok ora isin. Ora isin aku dadi kancane kodhok. Rokok. Kowe iki nomor piro to jane? Kuwi ora rokok, kuwi ora rokok ngono. Kodhoke apa kowe? Wong kowe cek percil kok iso. Kodhoke apa kowe? Kowe kok ngengkel lagi lho. Kowe iki cek percil urung dadi kodhok. Ora ngono. Kuwi suarane iki ora rokok ora rokok ngono kuwi. Ngengkel lho ngecek percil lho. Kodhoke menengae kok. Kuwi roh berarti kodhok. Ya ngerti ta? Kuwi berarti sing paling pinter iki kodhok. Ya kodhok ya pinter bener usaha. Ya ora no. Sing usahae paling pinter saiki dadi tukang parkir ning daerah Tulungagung lak gone Cina malah kirik. Ora mungkin kirik kok tukang parkir ra mungkin. Lah aku golek lampu ning nggon apa kene iki Tulungagung. Kuwi di tukang parkire kirik muni. Hop aku langsung ngirim kik ngono di stop lho Dik. Hop ngono Dik Dan. Kireke muni piye? Hop. Salah goblok. Iki lho tak balik. Kae ora hop. Tak balik. Kae guk lho. Lah kirike apa kowe? Iya tak balik. Kirike apa kowe? He? Pinter kowe dadi kirik. Nyawa. Makasih, Dik. Iya ta. Wong jane dingono. Tapi tanah saestu lho anu bocange. Kiriki tanah yo kewan pinter. Lah kok iso pinter? Nek trimo karo wonge pinter kirik. Lah iya. Kirik lho basane pelipis. Lah kok iso? Nek nggon aku kan aku pas mepe anu. Mepe banteng kerih. Iya. Lah kok enak kirik liwat. Banteng kuar dipangan. Heeh. Kirik tak bandem. Yes. Sambat lho iso nganggo basa. Tak bandem des nang kenging. So kenging. Lah pripun? Kuwi mulane kaing. Kenal kok kena mau bandem kuwi mau. Ha, kireke apa kowe? Aku malah kena iki piye tenan. Oh, lawang loro iki jeglongne aku ta jebule. Berarti pada dasarnya waduh iki rombongan kirik lah. Lah ora ning ngono kok.
Niki. Tapi usaha. Lho, usaha kula saestu usaha. Kaya kowe kudu usaha. Mergo jagani wong ya wong seniman ki lak ora mesti rame terus. Sakala mangsane sepi, ora mungkin rame kaya mulut rak mulut kowe tanggapan sepi kene iki pramrongos nek gak duwe usaha. Lho ning omah tapi lak usaha aku, Dek. Usaha apa? Lho, aku usaha nek nuwun sewu teng Ajeng Griya niku wonten sekolahan. Hah? SMP niku teng Ajeng Griya wonten. Aku ngedoli cah-cah kuwi lho, Dek. Ngedoli apa? Cah cilik-cilik lho. Lho, senene pae cah cilik-cilik mbok dol. Cah cilik-cilik kuwi lho tas diterih bapake to, tas teko isuk ngono ki langsung tak dol. Oh, cekel polisi. Ngedoli cah cilik-cilik. Ngedoli cah cilik tak dolak, tak doli kuwi lho, Dek. Senene pake to. Bocah cilik tak dodoli siji-siji. Senepe. Anu bakulan ngono lah wis. Ah, lek nek bakulan iki lho maksud aku. Nah, bakulan, bakulan soto pikulan ge sarapan isu-isu. Bakulan apa? Soto pikulan. Lah wi ning cangkem ora remuk. Lah pikulan mbok soto iki lho. Wong daging akeh. Bakul soto sing dipikul kae lho. Oh, bakule lempok. Setruk kira-kira bakule. Setruk. Asam murat paling bakule ketoke. Iya ta? Bakul soto sing dicrot-croti kecap. Lah engko lak raine dirubung semut. Iya ta ki angel iki pecah. Wah, ngerem to mong karo ta. Hei, bakul soto sing diiris-iris iki lho. Lah, iki mutilasi kuwi sing dikeceni jero. Perih ndane yo. Perih. Bakul soto sing ning jero kuali kuwi roh ora. Lah, aku lak mbledhos bakule mbeduduk. Wangel momon karo cah sitok iki. Eh, kowe roh bakul soto apa ora? Soto apa, Cek? Soto pikulan roh ora? Ya jelas roh ta. Wis ngono kuwi pokoke critane wis. Timbangane rantek entek ngono kuwi lah aku bakulan isuk-isuk ngono. Ngono dipamerne. Lah nyapa? Lah nek omahku kan Ngawi. Iya. Cedak karo Solo, cedak karo Klaten, Sukoharjo. Iya, iya, iya. Aku niru wong Sukoharjo. Apa? Bakul jamu no. Jamu apa? Jamu gendongan. Lah gendongan kok dikene jamu apa kene? Priwaya kencur jahe, gitu kunci niku. Anu bakul jamu sing digendong lho. Lah setruk bakule. Ayo tak balik wis saiki ya. Bakule setruk berarti ngene. Ngene makune ya. Ya kok balik koyok soto ya. Ya ampun, pokoke ya sing ngono kuwi. Bakul soto sing jadai botol. Bakul soto. Bakul jamu sing jadai botol kuwi lho. Bakul jamu sing jadai botol. Lah botole sepiro bakul kok mbok adai botol lho. Bakul jamu sing digendong lho. Setruk bakule asam murat paling. Ya, heeh. Bakul jamu seneng jero botol. Ah, apa ya cukup botole sepiro. Terus botole diocak-ocak. Lah mumet ndase no bakule. Ayo jajal, bingung ora kowe. Jelas ning. Oh, gak ngene lah penak-penakan wis taruh bakul jamu gendongan berong. Urung. Urung. Aku ora tau roh e. Bakul jamu gendongan? Urung roh. Sampeyan menanti semer bakul jamu gendongan. Urung. Bakul jamu. Urung. Dereng. Mas-mas, yoga-yoga menanti terus bakul jamu gendongan. Bapak-bapak, ibu-ibu saya mau nanti ngertes bakul jamu gendongan. Dereng. Lah, kok padha aku ya urung. Lah nyapa kok cerita. Polane aja lak ngomong lak diwalik jane ya bingung kok. Rusuh kok carane kok ngono, aku ora dikei kesempatan kok. Ora ning ngono ki awake dhewe ning kene ki diundang, Dik. Nek menghibur masyarakat. Paling tidak awakmu ya sambutan ta, mewakili Bapak Agus. Bah, nyapa Pak Agus sambutan. Lho paling tidak ya sebagai anu kok sambutan betul segedak pol. Iya no. Mewakili kula kan temen ngaten. Iya, iya. Awakmu karo Pak Agus itu termasuk kanca. Iya. Lah, iki lho kanca. Kanca plek gaple, kanca gaple. Kanca plek. Sing apik aja nganti kleru kok disiarne TV. Napa niki? Madu TV. Mau Madu TV. Nggih, nggih, siap. Apa meneh daerah kene iki daerahe para santri, para ulama. Ngomong sak ngomong kudu diatur. Ngerti aku mah. Iya. Tindak sak pecak tembung saklimah jumangkaing suku iki kudu sarwa ngati-ngati aja nganti ngisin-ngisini aku sebagai temanmu. Iya ya roh. Ngono lho. Bagus ya bocah kok iso mlilik malah tak remet kapok. Pak Bupati ya rawuh. Nggih wonten lha niku. Wakil wonten komplit. Nanti kelaru kan ngisi-ngisini. Nggih. Apa meneh warga masyarakat Banaran ki wis pengen ngerti apa to sing arep mbok utarakan apa yang kamu sampaikan. Iya ya wis ngono aja nganti memalukan kowe karo kanca. Assalamualaikum. Kanca saka wingi jan rumah aku tak tuku apuk tenan lambemu. Lah aku urung ngomong bare kok rumah saku kowe. Para bapak-bapak, bapakmu akeh men. Lah piye to Mas? Mas piye? Ana arisan bapak-bapak ning ngarep bapak-bapak nuwun sewu. Lah piye karemu? Sing kurang sikah. Ibu-ibu, nek mik teng gerwandul ngono lah ibumu apa? Pada malam hari ini sing ngarani awan ya sapa goblok kowe nek lampune ngene iki jelas bengi to pucake piye to kowe angel aduh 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 angel karo yuto saya di sini sing ngarani ning kalang bret ya sapa iki jelas ning nggo banaran iki ning daleme Pak Agus Dik ning daleme Pak Agus iki aduh angel aduh aduh ora iso cak cak cak
Terima kasih. Apa wis dikeki? Durung jane. Ya cok nang malah. Ora iso. Aku ki durung dikeki. Lho kok iso apa piye? Paling tidak sambutan aku bahasa Indonesia, aku bahasa Jawa menerjemahkan. Apa iso aku bahasa Jawa? Lho paling tidak iki kan tamune ada yang dari Jakarta, ada yang dari Sulawesi, Kalimantan, Sumatera, tidak paham kamu yang menerjemahkan bahasa Jawa. Ora iso lho, Dik. Lho kudu iso. Bapak-bapak, ibu-ibu, bapak-bapak, kalian ibu-ibu, saya sebagai kepala desa kulo temriki dados ndase desa. Lah kepala desa kepala ki opo to, Dik? Kepala ndas. Lah iya desa, desa. Lah iya ndase desa to kepala desa. Oh iya. Ya tapi ya anu lurah, lurah ngoten mawon. Akan memberi hadiah. Badhe ngawontenaken hadiah. Saya senang sekali. Kulo remen sangat. Bisa bertatap muka, sakit tabrakan rai. Tatap muka iya tabrakan rai itu kan. Ya sakit pandeng-pandengan. Oh sakit dengan boso pandeng-pandengan ya apa enek. Oh jangel-angel tuh kancane lho mudhasa. Dengan hadirin semua. Kalian panjenengan sedanten. Saya mau memberi hadiah. Kula badhe ngawontenaken hadiah. Hadiah yang pertama, hadiah nomor setunggal, rokok jarum 76. Rokok dom 76. Cangkem bosok iki. Bosok dik iki ning. Uwake lho bos, apa sampeyan sing jawabne aku ora iso lho. Kudu iso diperjelas. Lha ane rokok dom 76 lho bosok lambene kok. Lha ya kudu iso. Dan hadiah yang kedua, hadiah ingkang nomor kali yaitu minuman cap kaki tiga. Menika minuman cap sikil telu. Duwi lati sikil sitok-sitok ngono ya. Iya iya. Dan bagi bapak-bapak lan damel para bapak-bapak, jangan banyak-banyak minum gula. Mboten usah kakean minum gendis karena kena penyakit anu. Karena iki apa, Dik? Amarga kenging penyakit kencing manis. Guyuh legi. Wah, iso kencing manis yo legi ya, Dik, ya basa Jawane. Dan bagi para ibu-ibu, lan kalian anu para ibu-ibu, hati-hati ngatos-ngatos karena cuaca tidak menentu. Amarga cuaca mboten tentu. Bisa terjadi angin puting beliung. Saged dados pentil muter. Bacok kowe tak bacok, kowe tak bacok. Wis ora usah omong-omong karo awakmu. Aluwung aku karo sing seger-seger. Siji, loro, telu, papat. Oh, api-api itu, sinjane itu. Iya ta, wong. Agus sip. Dijo laras iki pokoke grup. Dijo laras panjenengane Mas Kangko iki wis petingane para waranggono. Niki nuwun sewu. Niki lek kula tingali, Bos. Piye? Cara buah apa cara roti napa? Panganan, Dik. Kula anu mboten napa-napa niki. Ora apa-apa. Nggih, wong kula ningali mboten ngeten mboten saged. Sip, masuk. Masuk to iki to. Apa to? Niku cara bu anu cara maman ngoten roti. Kue niku kue pizza. Pizza, kok pizza dari Itali. Itali. Belinya dari Itali itu termasuk luar negeri. Ri ora nek negeri iki ora. Ri. Mau aku tau ngari slolotno. Lah yo dipangan no. Dari luar negeri. Nggih. Sing wajib mangan yo ndak-ndake Pak Bupati lah. Suarane maksudnya. Iki sae. Sik, tak cekel sik. Masuk. Kue apa, Dik? Kue apa? Donat. Bunter bolong tengah terus pinggire jlembret-jlembret ireng. Roh ngono lho awakmu ya. Kuwi sing diarani donat. Donat killer. Asik nggih. Tukune neng? Tukune neng plaza neng mall wis enek. Neng mall-mall terdekat. Oke, neng mall. Sing wajib mangan sapa? Ya anggota dewan ya ora apa-apa. Masuk. Iki. Iki bae. Kue apa, Dik? Nggih, apa-apa. Iki iki kue nogosari. Nogosari. Gedang dipelipit glepung, dipiyur-piyuri gula, cek diblebet godhong gedang. Tukune ning ndi? Tukune ya ning pasar kuwi. Toko-toko kue. Sing wajib mangan to. Ya. Pak camat ora masalah. Wis manut jangkrik tenan. Lah iki Dik iki sing kimplah-kimplah duduh gule iso. Wah, lha iki bikang to iki to. Bikang bunter dhuwure nyeprok, gorenge rada gosong terus ngisore wireng. Lah ya roh awakmu. Ning ajane lah enak ya sing bikang. Tukune ning ndi? Tukune ya ning pasar enek. Asik, asik. Sing tuku sing mangan sapa? Ya ndak-ndak ya kami tuwa lah. Lho, bikang lho. Ya cok tenan lumayan. Sak. Ki sapa iki, Dik? Ya ora tak genah ta, Dik, Dik. Rada diremet, rada diremet. Wis kuwi apa?
kuwi iki no jenenge kuwe. Keri lho kancane mbok ngono iki. Kuwe tar. Wow. Kanggo ulang tahun. Ulang tahun. Sing dhuwure enek liline nah, terus disebul. Disebul. Wah, mangane iki. Ya tukune ning apa ki ning toko kuwe. Kuwe pun wonten. Sing wajib mangan to, Pak. Ya, ndak ya. Pak Carik ngono lak gelem merasa. Ki. Sita ya, Pak. Wah, ki koyo ngene to, buantet to iki to. Sangar lho wi, apa wi? Tahu isi, Dik. Apa, Dik? Tahu isi. Ah. Tahu isi. Isi apa isine? Isine ya sok ya capar. Capar. Gobes, wortel, mie komplit, Dik. Mie nek ireng apa putih? Ya sembarang enek, tapi kuning mesti kenae. Oh, dicat iki berarti. Cat dengkulmu mie ya kuning mesti rupane ngono. Putih, mie putih. Putih ya putih sok ngono. Putih. Ya ono tahu isi. Ya ning pasar enek. Sing wajib mangan sapa? Mudin lho, Dik, kaya ngene iki tahu isi mudin nek ndak. Kok senengane tahu isi mosok mudin. Ya. Wes. Iki lho cita. Walah wis kuwi akeh ngeruh nek kuwi. Wis ya entek wis. Iki lho dikae kuwi opo? Tukuku ya mung pira iki mah lho. Lah kula aneh mosok ra isone kok. Lah gelem tepe bengok takonono Dik aku. Gelem tepe. Tepe apa? Tepe bengok takonono. Purun Mbak nggih, tepe bengok nggih. Sampean purun nggih. Lho gelem mantuk lho. Gelem. Gelem lho. Ya tempe bengok nang. Tukune nang ndi? Ya tukune nang etek isuk-isuk nang akeh. Lah sing mangan lho sapa? Ya sapa sing gelem badhok to, Dot? Wong aku ya apa ngerti kok. Kuwi kon pelecehan to, aja sok nang ngono mojok. Nggih, tapi peneng. Mas Tamu. Mas Percil, nggih. Niki wonten pamundhes sing kagungan dalem didhisikke. Nggih. Sapa niku? Kagem Bapak Bupati saha Bapak Wakil Bupati kuwi. Pak Dandem, Pak Kejari nyuwun agen wae ngaren. Weh. Elang. Mesti kudu eling. Tul. Heeh. Wae ngaren diaturke para penggede tulung agung. Sugeng midhangetaken. Nggih. Meski kudu eling sajroning urip tansah kudu eling. Monggo Mbak Lusi Brahman. Mesti bakal tulang Wis lucing dalu Mbak Lusi. Mboten napa-napa kula diarani tempe bengok. Nggih. Ora modale bocah kaya cukup. Ora, orane ngono aku wong sayang. Muni apa mau ngelokke aku apa? Ora wong ngancane kentekan lho Mbak, opo dikeki opo. Ngono iki padha karo ngenyek, padha karo wong liya-liyane golekno sing apik bareng Mbak Lusi tempe bengok. Ngono lho piye kaplok kae, kaplok kae. Kowe ngenyek aku ngono. Tempe bengok ya ora apa-apa lek kaplok kae.
namanya emansipasi wanita, persamaan gender. Aku iki padha derajat karo awakmu. Kowe ngerti ra? Menurut survei membuktikan bahwa seorang lelaki dan perempuan luwes sugih wong wedok, ngerti? Waplok kuno ae. Alah. Menurut survei luwes sugih wong wedok. Oh, panas, Dik. Example. Contoh. Apa? Contoh. Kowe ngomong tak tau apa. Saiki contoh, rungokno kupingmu. Surga di bawah telapak kaki ibu. Apa ana surga di bawah telapak kaki bapak? Kalah bapak, cara bal-balan 1-0 menang ibu. Aja kemlindu. Ngahingi. Iki apa? Ibu jari. Ibu iki lak wong wedok to. Enek pra, bapak jari. Enek bapak jari. Enek bakul sate. Bentar pak jari. Kelamu jari. Kelamu jari. Enek muni to. Contoh meneh. 2-0. Kae anu Mbak Lusi. Apa? Jakarta. Apa? Ibu kota. Enek bapak kota. Telu kosong. Menang wong wedok. Apa neh ngomong ana? Jalan-jalan nang Indonesia rata-rata akeh jalane wong wedok. Cut nyak den. Ya iku wedok ta, Yan. Raden Ajeng Kartini. Apa enek dalan percil? Lah awakmu ape rono apa yang liwati dalane wong lanang? Nek dalane macet, pamane dalane macet kuwi liwati jalan apa? Bebas hambatan to. Bebas hambatan kuwi njiko apa? Jalan tol. Lah, kuwi wong lanang. Jalan tol kuwi wong lanang. Lho, ora sing bangun nak mesti wong lanang, ra mungkin wong wedok delok tukang-tukange. Tau tuman tukang ning dalan tol wong wedok ora tau tuman. Oke, wong lanang. Pokoke dalan tol kuwi wong lanang. Nek wong wedok iki ora tol. Kowe lho. Ora iso. Lho iya tenan lho, sing bangun ki wong lanang kok ngengkresmu kaya ngono. Ora iso. Lah terkarepmu apa? Omong apa neh kowe tak biacok tenan kowe sisi. Aku dikamplengi lho, Dik. Saiki ngene. Devisa negara iki. Ya. Pertamina. Ya. Mina iki jenenge sapa? Wong wedok. Lah iya, apa nek Pertamina? Mina Pertamina kuwi apa kuwi jenenge? Berasal dari mana? Bumi. Lah bumi basane apa? Siti. Siti ki wedok apa lanang? Anu lanang. Wis Siti wi tunggale Srikah wi lho. Wedok. Karo Yeni. Kok kalah terus to Srikah? Srikah Yeni Sum lho. Wedok. Berarti akeh-akeh wong wedok no? Iya. Lah terus laku wi nuwun sewu. Apa tenek wong wedok dilakoni lene to bapak pucung? Apa? Lah bapak pucung sitok ya dicangkem-cangkemne to ketok lagune ya. Minyak sing dhuwit ki apa wong wedok? Iya. Asale saka apa? Siti ngene apa? Wong wedok. Mergane jenenge Siti. Lah nek sing ngebor ora wong lanang kok iso metu. Ya. Kowe pon duwe bur. Wong kok iso iki lho. Iya nah. No. Dik, matur nuwun Dik, mbok buri ya. Dik sapa? Dik sapa? Dik Yuda. Dik Yuda. Tak bur nek tak bur ya minyakmu kok iso metu. Metu dhewe. Lah karo apa? Enak mau jatuh ke ponorogo terus ngeremehne aku. Wong lanang rumangsamu apa aku? Kira aku pecit sebagai wong lanang aku ora bakal karo siramu. Apa meneh nek ditemu karo wong wedok enak apane kowe? Apa coba kowe mlilak-mlilik kowe? Aku malah gila karo awakmu to. Kowe tak warai. Lah marai ku wake ram. Rumangsamu apa? Kira kena aku ki wong meneng ae terus ora. Peh aku meneng ae dikira wedi. Aku meneng ae wedi kira wedi. Lah wingi nyek aku. Larang berambang timbang lombok. Larang wong lanang timbangane wong wedok rungokno kowe iki. Wis ra magri, nyeklekno gapit. Ora nyegri ra duwe dhuwit. Wis kowe kuwi. Kowe karo aku. Ya. Gayamu ae. Pinter-pinter dhewe. Kaya pinter-pinter dhewe. Alah, rupamu ayu, aku seneng. Aduh. Ayu lho, Dok. Lah ngono tapi aja aku seneng. Rupamu ayu, aku ra seneng. Mayu kowe. Mandak raiku kaya tungkakmu. Mandak rai lho. Piye to bocah iki? Kocok apa ben wedi, wonge ben wedi. Ya masa rai. Wonge nek arep tungkak wedi. Mandak raiku kaya tungkakmu. Raiku kaya tungkakmu. Mangsane apa? Iye bocah iki mangsane. Roti. Klemben. Saiki. Biyen. Tinggine munggah mben. Gematine ra kaya biyen. Tenonge dilumane. Ngomonge digenahne. Jagung bakarane. Enak lho Dik iki dipanen. Tanggung perkarane. Mangsamu apa? Srandale gua ngidul. Bakale wae dhewe iki kumpul. Srandale gua ngulon. Bakale wae dhewe iki kelakon. Wakto-wakti sandalan. Kuat moto, kuat ati. Gron jalan, Dik. Iling-ilingen kuwi omong aku. Paling kowe budal rene tumpakanmu apa? Tumpakmu apa? Mobil paling. Mobil Pajero panas jopo jero kuwi to sebab. Nerang ngono paling kowe ngebis. Ngebis. Bareng rombongan. Aku ku lho, rungono. Dipikul. Iya, Dok. Mayit kowe.
Wong kok ben kancan? Wong ben metu. Aku dipikul wong papat, Dek. Alah. Hayamu apa? Lus-lus. Lus-lus. Celok lus bulus, celok si busi. Ha. Ya kowe kuwi. Ramatok kowe iki. Ramatok kowe iki ning kene. Paling wis tanggapan nganggo klambi apa? Klambimu kebayak. Kebayak lho paling ngisor mesti jarikan. Jarik nek ra ngono nganggo rok. Ngono. Aku ki lho. Ayo ya, kok goni. Aku ki lho, Dek. Aku mari pitung meter rungokno kuwi di mayit mayit dibuntel lho Dek aku Dek berarti Dek wong ben wedi aku dibuntel terus dipikul rungokno kowe malah ora serok ora sotil ora wajan ora melok ora kentil ora doyan iki lho gambarmu ha aja wedi sebagai wong lanang malah krek anu dadam buka Dek sikil begagah mlaku etak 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 lha serem iki ning ndi wong ben wedi wong ben wedi aja sampe awakmu wedi Dek aja sampe awakmu mundur sajangka sepira to bantre playumu sik bantel playine jet sepira to kandele kulitmu sik kandel kulite sepira dadamu bukaan Dek tunjukkanlah pelananganmu Dek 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 kelelakian lah sebagai wong lanang ayo ngomong aku saiki wes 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 le mengelok aku lan meh opo piye ora serok ora sotel ora wajan piye temen ora melok ora kentil ora doyan iki lho gambarmu aduh aduh iya, gak jalan dudingan wale, dudingan wale. Apa mbok kira wedi aku mbok dudai ngono kuwi he? Lho ya rane ngono lho mbok kira wedi lho apa tangane wong wedoke sepira ora urane aku sambat utawa apa ora ora aku sambat utawa piye-piye ayo gelut apa piye he? Ngene weh nantang aku weh dikira nek aku wedi karo kowe he? Ngene lho masalah lah opo ketemu he? Dikira nek aku ki wedi karo opo dhewe he? Ayo ora apa-apa, ora lho. Alah, samu pepor sorso. Lah, seto, seto. Lah lorone uga. Lah napa? Lah iki lho mepet-mepet mugi di enggak kuat. Krek. Kondang jiko. Sing gak kuat sapa? Mugi di. Gawa nang gurisik kene lho. Ya pakne digecek. Nggih, ngapunten. Lek kro krang duga nyuwun pangapunten dereng sungkem panjenengan wau. Seneng nggih nderekne panjenengan kula tundamelane eca saestu dalangipun ba. Asring-asring mawon kula tuh gak nemu ki kathah rezekinipun. Kathah tanggapanipun. Amin amin amin. Dasar pun kang rawuh nggih kathah. Nggih menika wonten Bapak Bupati Pak Wabung sedaya para pejabat sami rawuh sedaya nggih Mas. Nyuwun pangapunten menawi kula kagungan. Ya ampun Dik. Sampai mati Dik. Digoyang Dik, dibor karo Pertamini iki malah. Saking ganase iki to. Orane ngono. Kowe rumangsa sakunya ngomong ora ngomong ora. Sampun ngoten mawon kula badhe nyuwun pamit. Nyuwun pangapunten sedaya kelepatan kula. Nggih Mas, semanten kuli as. Alah alah alah. Lah ki dolanan kena. Napa kowe? Dumuki apa mang? He? Ora. Aja kowe iki. Rumah samu he. Aja ngomong ati kula ro, aja ngomong. Kowe kemetak koyo ngono iki. Ora samu kowe nyempalekne aku kowe lek. Aja ngomong ati kula ro. Bupati lek pejabat kabeh kowe ngono ki jeneng melecehkan aku. Lek koyo ngono kuwi ya. Alah diomong iki. Dipenging. Kowe aja kurang ajar koyo ngene. Hei, kurang ajar kowe. Aja ngomong. Heh, iki misale kok panggah kurang ngene atau kurang ajar. Jokowi ngono kuwi penyabuk kuwi. Kuwi wedok kuwi sopan. Iya aku iki Mbak Ayumu. Aku iki luwih tuwa saka awakmu. Ora oleh kowe iku duwe ngono kuwi. Ngerti apa ora kowe? Iki wangi. Kok malah kowe gerayahi. Lah dinteni suwi ra muni atiku lara. Lah dirapeti yo nggone kono. Wangile ra goleki yo. Masane bodho ra nduwe sopan santun. Sampeyan kuwi sing sopan santun aku iki, Mbak Ayumu. Dadi kowe iki kudu sopan karo Mbak Ayumu kudu ngajeni. Kowe kudune kowe wedi karo aku. Masa njaluk ngajeni ta? Kowe heh, njaluk ngajeni. Di ngajeni ya. Oh ya. Yasin wal Qur'an. Ora ngono kuwi. Piye ta njaluk kon ngajeni? Kowe kuwasa awakmu kowe kudune ya Allah aku kudu mbedeni ngono kowe ra ngono kuwi lho. Piye? Jaluk kan ngapane? Ngapane? Aku kudu mbok deni lah wong aku wis suwes tuwa saka kamu. Lusi tok kongon lusi tok kongon. Tak omongi ya nyok ora kaya ngono kuwi. Nek karo wong tuwek kuduke ra iso ngono kuwi kudu njunjung karo wong tuwek kudu menghargai karo oh diregani. Ora njunjung, Dik. Dijunjung ta? Eh aja njunjung. Eh hop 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 wis wis. Lah kok malah mbok rogo itu kok ngendi-ngendi? Wes wes. Wabat. Entuk apa we? Hah? Entuk apa? Mburi, Dik. Apa? Bemper. Aku entuk ngarep api. Apa? Adah kinang. Ngapunten wilujeng dalu Pak Agus, Bapak Bupati, Bapak Wakil Bupati.
seluruh mbak. Anggota dewan kira-kira komplit mbak. Jajaran selalu kagem Pak Agus. Niki terus mbah nuwun sampun paring rezeki dumateng Mas Kangko sak kanca. Niki wonten pengedang asli dari Banyuwangi. Oh, ngaten. Nggih, niki pengedange Mas Demi? Iya. Sapa jenenge? Anu Mas Deta. Deta. Kula tak kula nyanyi Banyuwangi angsal. Wangsa. Bawa. Mboten bawa kula anu sak anu teh anu E Mas, E jajan. Lagu apa lho iki? Lungset no, Dik. Lah, wah. Wah, kembeli. Wah. Lah semirmu kok ganti wah. Ya sapi deh. Dan kok ditek talpun. Ini jenenge manuk labet tak mengi. Wong do apal anak paling apa blangkon mbok buka kowe termasuk boy. Boy apa? Boy anak jaranan lho. Banaran nggone jaranan kene iki. Sak nade Mas. Lungset ya Mas ya. Coba. Sun sembuh. Lah. Kowe opo iso? Sini aku sebagai juri. Juri opo? Lah jaman aku nenggok TPI dangdut tempura kek. Aduh, dangdut sosis pantura Indosiar kok iso tempura le. Tapi nyanyi iso, Cok. Sabira. Sun sembure semiki. Mas yo tak udan jero ati. Eh, penggalan kalimatmu iki piye lho, Le? Ora ngono kuwi saire lho. Piye ta kowe iki? Penggalan kalimat tidak seperti itu. Ning jero ati. Sun sembure semiki. Mas yo tak udan jero ati. Kleru nyok. Ya Allah. Wong nyanyi iki sendiri lu cing dirungokne iki kata-katane kudu bener. Artikulasinya yang jelas, kata-katane yo wis pas padahal kata-katane iki kan aku wis ngapalne suwi bab kata-kata dan dalam lagu perkata-katane lho. Ngomong kata-katane ana tak bleh kowe ngomong. Pemenggalan kalimat. Tapi kok iso? Sun sembure semiki. Masih yo tak udan jero ati. Oh ya padha karo awakmu. Kayu keminter ya padha wae. Tenanan to. Cal, kendange rada iri. Alon ya kendange ben gak anu. Sun sembure semiki. Masih yo tak udan jero ati. Nono swarane ora ono wujute entut jeneng. Omong apa kowe iki? Piye to? Lah nek suarane ra nek wujute ora ya entut. Sing bener ya iki. Bapak-bapak aku isin lho ngono kuwi. Sing bleset dek. Lambene kuwi lho. Sing basa iki lambene kuwi. Lah ngerti aku gak apal mbok jak. Aku rapal. Panjang kok tanggapan jak wong gendeng iki apa lho kok yang ngene kok ya. Iki Banyuwangi to. Aku sebagai wong awi mau kalah. Mas Didi keempat F. F. Oh lambemu itu. Ya apa lagune? F. F. Sewu telu. Ya, iki malah bosok lho lambene. Sewu putra yut. Ora sewu kutho iki nek kono maksudku saire tak ganti percil ben iso nyaut. Awak dhewe dol tinuku aku sing ngadol. Aku sing ngumpetne BPKB. Dadi kowe sing muku. Saut-sautan. Coba dites. Sewu telu. Katok sing tak tuku. Tak wehne bojomu. Ning saiki aku ora ngerti. Isuk mau tak kekne mburi. Ida bojoku pancen sing kebaco. Sore wis moh wae
rasane katoke bojoku iki serondeng tok terus dirubung semut. Ngali ta kowe ora iki lho nembang iki lho sing. Iya iya. Nembang banyak nggih. Banyuwangi. Banyuwangi Mas. Gerakan Banyuwangi. Raina wengi. Apa? Sing tau sepi lanang wadon sing nekani ra percaya rono dhewe ngono takon takon dolan ra percaya ngrasakan ya Mbak ya iya langsung napa anu no joget no oh iya iya anu no sampur no gatel sikilku ya bapak rono sik to cil oh nggih mboten gek krasa Banyuwangenane kaya sampuran nganggo sampur wingi joget ben menak enek sampur bener Mbak ora ora wae